long ramyuwan ingkang sasongko gumenyar mangrenggorum ning puri halep nikang umah Mas lur muruping langit tekian sarawa manik Hawing nyosinaung suwuh arep Data Pitana mamardhuring budaya manenggih punika ta pagelaran ringgit Purwa wiwit kina teng duk sinodatan kujiwa dadi pandam-panduming tuladha kambangun budi utama linambaran tebaning wawasan Swantara sinebat ringgit dukunani sinanggiting serat manggurut kang ngrinake ting sastra lungit dayane maweh piwucal komplit dadya palupi kawula ageng kelawan alit hanenggih negari kang minangka dadya pambuka tuhu punika gelaring Praja Ndrawati inggih sinebat Praja Dwaraka ya sinebat Praja Jenggalapura entahing panyandra negari Dwaraka luhuring kaibawane lamun nabra padhang urupe yen to kalijer kedunge upami gunung dhuwur kuwuse ibarat pasar adoh kumandangi mila katingal gemah ripah loh jinawi karatata Turaharja beda budaya datan winada beda agama datan sulaya krana sepana marang mangsaning bangsa nenggih binika tunggal ika tanhana dharma mangroa hanenggih kinucapna ingkang parang jumeneng Tuhaning Praja Ndrawati Sang Nata majajeluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Padmanaba Sang Narayana Nayarana Wisnumurti Harimurti ya Sang Mahendra Siwi nalika samana nuju hari prayoga Sang Katong miyos Sinewaka begandra mlabaring yen sami sumewa wiwit maningrat dumugi lawang ing Brajanala kabegan wadya kang samya gantung seba hing bajur ngayun kumalebet kang rontek lan dwaja kang ngendano Cunandra pindha jaloda kang kateming maruta rep sida permanemtan ana kang padha nyabawa hamung kapiyarsa dawahing tusara kahiring Gusali kang lagi makarti
pating carang klang pating carang kling imbal ganti lir Swanyen Mandaraga ora dadi saru malah nambah asri ing kemadyaning pananggilan. Wis katingal ngabiyantara nenggih putra kinasih Sang Prabu Kresna. Satriya saking Paranggaruda kekasih Raden Samba ya Sang Kusuma Kilatmaka ya Sang Wisnubrata. Swambunging wunten nenggih satriya Bayangkaraning Praja. Wingking saking kasatiran Salabumi kekasih Raden Setyaki ya Raden Singa Wulangjaya. Ing jawi bekandaran belabar para sentara kang sami gantung siba tinindyan dhateng Sang Pati Udawa. Sawetawis nggih sami lenggasine waka teka kaya mangkono. Ana swara bendhe ingkang munya kaping sadasa. Pratandha sang nata parang amedhara sabda. Rereh ririh ruruh angarah prana. Sabdaning sang nata tumantuk dhateng para nayaka. Nenggih pangandikaning sang nata Kresna ingkang mecah marang spining swasana. Leng-leng ramyuane ingkang sasangka kumenyar mangrenggo rumning puri halepne kang umah mangkin tanpa siring
mas lir murubing langit tekian sarawa manik sasat sekara sinuji Yuwang sang nata lan prameswari Sritinon ing pasewakan busana maneka warana sebab pospiting udyana panjrahing Sarawarukma renggeng manik Nawarata Prabanya sumira
kenyaring tejo liweran lur kilat sisiring tatit wimbo kekanta mamrek mingging katiyuping maruta manda saparan mangambarku ngas Tidem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa kapraban dening sang narapa kang mahambek maratu kama sasat manengen jawata mangun-mangun kahonengan sesumu ing nitya wingit pangamati duka cipta kasrepan tiasing narendra punjul samining tumitah berbudi mandana ras jiwa muga Gusti angayamana marang sagung itu mintah tumanduk marang Praja Dwaraka mengkota kulup putraning Sun Samba padha kanthi rareja anggon muswan ngersaning pun bapa iki nggih Wisnubrata kula nulinggih Kanjeng Rama Dewaji pangestu paduka Kanjeng Rama wilujeng sowan kula pangabekti kula katur Kanjeng Dewaji ya kulup Samba ya wis ingsun tampa pangestu ingsun kepatampan ana Samba nulinggih sanget anggening kula mundi Kanjeng Rama mengkata Dimas Haryostyaki kula nuwun wonten dawuh Koko Prabu amiji dhateng rayi paduka kula pun Setyaki kepenak nanggon ngadhep ngersaning Sun Yayi Bima Kunting kula nulinggih boten kirang prayogi malah ing mangke kula ngaturaken pangabekti mugi katur Koko Prabu iya wis ingsun tampa pangestu sing kepatampan ana sanget anggening kula mundi barang putraning Sun Samba nggih wonten dawuh Kanjeng Rama. Dadi pangerten kita kulup pasewakan dina iki ora ngrembug bab lajuning pemerintahan Praja Ndrawati nanging pun bapa mung menggalihake marang bibek mulara ireng. Samba Madya Candra kang kepungkur pun bapa nampa swaning adimu Gatotkaca minangka utusan eyangmu Kunti Talibrata.
ndikakake lamun Eyang Prita nampa pamothaing Pamanu Permadi kang kepengin anjatu krama marang bibekmu Wara Sembadra. Bibekmu lara ireng gelem nampa panglamaring Pamanu Pamadya nanging kudu mawa pundhutan Ngrasamba. Lajeng pundhutanipun menapa Kanjeng Rama? Pundhutane yaiku sepisan wujud tontonan swaraga gamelan Lokananta penabuh para Jawata waranggana saka widodari. Kaping pindho uparengganing tarub wujud kayu kerpu Dewa Ndaru gedhang mas kang apupuh cindhe parijata kencana. Kaping telu manten kakung kudu nitih kreta kencana pangareh Ratu Sewu Negara cundhakaning lampah wujud wanara kang kusika seta. Kaping papat seseran kang wujud satu kewan yaiku Maesa Ndana cacah 140 iji ingkang pancal panggung sungu bungalan. Nggih. Tanpa suminggah kabeh pundhutan mau wis disagui dening Paman Pandhawa lumantar adimu Gatotkaca. Mengkono mungguh gatine pasuwaken nggih. Hanjrahing Kang Puspitawarung. Kasliring samiran ombre. Sekar gadung kongas gandanya maweh raras hernaning driya Sewu Kanjeng Rama Diwaji kepiye Ngrasamba ing ngatasipun sedaya pundhutan sampun dipun sagahi nanging ing menapa kok jengandika kawis ora dirangu-rangu anggenipun nampi tuwin anggenipun sami gatosaken bab menika Kanjeng Rama Samba wonten dawuh nganti tekan sprene durung ana katrangan kang terwaca Samba. Durung ana katrangan kang gemathok ing bab kesaguhaning manten kakung mau nggih. Kamangka jroning padha ngenteni wangsulan saka Praja Ngamarta mau. Ingsun wis dawuh marang sira Samba saperlu tata rakit uparengganing paregyan temanten. Kabeh wis tak suwun supaya ditata rakit wiwit saiki ing pangangkah samangsa-mangsa Pamanu Pandhawa rawuh mrene jangkep mungguh seranane nuli bibekmu lara ireng enggal bakal tak dhawuhake marang Pamanu Permadi. Nggih. Yen to nganti durung ana katrangan kan sprene apa kelakon wurung bibekmu Sembadra nggone bakal palakrama Samba. Duh Kanjeng Rama Jiji Mas Sesembahan. Kula suwun sampun ngantos nandhawaken raos wasumeneng dhateng Punden Pandhawa. Krana menapa Kanjeng Dewaji? Kula pitados Paman Pandhawa menika sauger sampun ngendikan sagah. Boten wonten tembung ingkang lincat tetep badhe kelampahan kok Kanjeng Rama. Namung mbok bilih kepareng kula badhe nedhi pirsa. Nyuwun pirsa perkara apa Samba? Krana pinisepuh Trah Yadawa menika maksih wonten kenging Mandura inggih Siwa Baladewa. Anggenipun Bibi Kunti badhe winengku Paman Permadi napa sampun rembag kalian Kengwa Mandura Kanjeng Dewaji? Samba wonten dawuh
Pancenopun bapa durung atur kabar marang awakmu Mandura nggih. Sabab rabine bibekmu Bratajaya iki lamun tok ana campur astaning Kengwa Tanpurna bakal cabar tanpa karya. Ngelingi marang watake awakmu Mandura kae. Perkara apa wae menawa nuju prana kaya-kaya anggone padha jumurung ing karsa. Ning lamun tono rajumbuh kang dadi niati lan kersaning awakmu Baladewa, Kengwa yekti dadi pepalang kang gedhe. Mongko nggih Samba. Bebrayan utawa salaki rabi iku mujudake hak ingkang padha nindakake. Bebrayan lambarane tresna. Katresnan iku sipate merdika. Ora kena dipaksa lan ora kena meksa. Siji lan sijine lan ora kena padha mbondo. Rasa siji lan sijine bab gathuk lan pisahe. Samengko pun Bo bakal atur pawarta marang awakmu Mandura yen wis rampung lan sembodo bibekmu Walakrama nggih Samba. Oh, mekaten Kanjeng Rama. Samba iya. Malah babar pisan pun bapa mundhut pirsa. Kepiye paran pawartane anggoning sun dawuh marang sira Samba nyawisake upah rengganing pahargyan dawuh temanten. Apa wis samapta ing gati saweging diri Samba? Kanjeng Dewaji, upah rengganing pahargyan sampun samapta. Yekti boten badhe nguciwani Kanjeng Rama, syukur sekali jemurung. Ingkang mangkono, iki mung kari ngenteni utusan saka Ngamarta nggih. Samangsa-mangsa seserahan sembodo kawujud lan ora ana kang kacicir. Samengko enggal kawiwitan pahargyan dawuhing manten nggih Samba. Lho nggih. Kedah sabar sawetawis Kanjeng Rama. Lagi cawawan sabda Rekang sumewa kekering pasewakan kata samya naraka wonten dwirada meta gedhedhot ing wantilan sawanehan naraka kuda tilarap kandengan glesang nindya mantri hanite priksa darunaning kita nalika samono dereng purna pangandikaning Sang Nata Ndarawati manduk dhateng para sentana. Mangkono katrak gegering Jawi. Darajak-darajak minggah pandhapiaga nenggih sawaning satring Raden Gatot kang dumraja kadatos Sang Prabu Kresna. Sigra kang bala tinggal. Manguning tias mung winangun hening manung sunging nala mung seke wolong
yawaning kang driya liriwang candra katawengan sesumu ing tias katuridan limut kapiwataning rujet rem driya manawon kaguwunging iwang wisesa iki ndak wis padhake kaya anak kula nang Gatotkaca kang marak mungguing Pandhawa gedhe. Nggih tetuka padha becik sak semanmu ya nggih. Kula nok ninggih Wa Prabu. Pangestu paduka Wa Prabu wilujeng solan kula ing sekala. Pangabekti kula katur Wa Prabu. Iya nggih Gatotkaca ya wis ingsun tampa. Guru Ndaya wis meneprasamu wening panca indriyamu. Ana wigati apa dene sira katon semengko anggone marak kersaning Punwa Ndorowati iki nggih. Kula nyuwun sewu. Sowan kula ing rasa paduka. Namung nglajengaken atur kula semanten wa. Aturuning bilih panyuwunan saking Bibiwara Sembadra sampun dipun sembadani saha sampun kula larapaken sedaya. Gamelang Lokananta penabuh para dewa waranggana widodari sampun samapta. Sameneika nembe mangasrama wonten ing sasana pamondokan. Mengkono nggih inggih. Uparengganing paregyan awujud kayu krepu Dewa Ndaru. Gedhang mas ingkang apupuh sindhe parijata kencana inggih sampun samapta. Pangareh 100.000 sampun siyaga. Cundaka lampah Wanara Kusika Seta badhe dipun ayati dening Siwanoman kiyambak. Wa sakmenika Eyang Kunthi dalah pupuning Pandhawa sampun rawuh lenggah wonten ing sasana pamondokan. Paman Permadi inggih sampun ngagem busana cara temanten tenenggan dhateng pukulun Bathara Narada ingkang dados pangarsaning pawiwahan jangkep para Jawata. Ing mekaten wa sawarga ngasirah jalma sumangga beranganipun sami ndhawuhaken Paman Permadi wa. Mengkono nggih inggih. Kreta kencana lan Maesa Ndanu apa ya wis ana sampun wa. Wis ana sampun. Menika sampun jangkep 121. Lajeng sampun wonten ugi wujudipun kreta kencana pangiring turangga cacah sekawan wa. Syukur bagi sewu. Setyaki wonten dawuh. Mara gaki Setyaki telitine seserahan saka Ngamarta mau aja nganti ana kang kacicir. Wih, kula napa inggih ngesturaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu. Bumi gunjing langit kelap-kelap kauton lirikin canging sang maweh kalandrung sabarang kadul wuger moyak mahayik sampun purna nenggih sabdaning Sang Kresna mangkono dereng dangu kedatar rawuhnya Sang Nata Mandura nenggih Sang Prabu Baladewa Daraja datang Waraban tansah marpamuring semu Minuk maya winanya ing asepti sinimpang kelang ing kalbu pambukaning warana
Yayi. Yayi Dimas Harimurti aja kaget rasaning atimu Dimas. Pun Kakang ing mandur kang kepedhak madyaning Praja Ndorowati kene Yayi. Koko Prabu sarawuh paduka kula ngaturaken pangabektimu iku njuk Koko Prabu. Iya, wis tak tampa Di. Siadi ngaturi bekti marang dulur tuwa kayapun Kakang. Pangestuku tampa nono. Inggih Koko Prabu, sanget anggen kula mundi. Koko Prabu, piye Di? Jengandika keparang rawuh wonten ing Praja Ndorowati katon semengko pengawak Bajra. Wonten wigatos menapa Koko Prabu? Di kajaba pun Kakang tilik marang kadang para yayi lan kabeh dulur-dulur ing Ndorowati iki. Pun Kakang amung bakal minangkani panyuwune adhiku Ipe yaiku satri ing Madyapura, Yai Burisrawa. Yayi, 5 dina kepungkur pun Kakang nampa sawaning Burisrawa lan Sata Kurawa. Dheweke matur lagi kunjana apa Yayi? Kunjana menika wedan kunjana menika sakit apa menika kidanan? Iya. Dina iki adiku lara kidanan. Kidanan kalian sinten Koko Prabu? Lah ya kuwi to Yayi. Bareng tak takoni kedanan karo sapa dheweke matur walaka yen lagi gandrung kapirangu kayungyon marang adimu ya adiku wadon KIP utawa kang pungkasan yaiku Yai Lara Ireng. Gandrung kapirangu kalian Yai Bratajaya. Iya. Wis dadi anteping Burisrawa. Ora bakal gelem rabi yen to ora karo adimu Bratajaya kuwi adiku KIP si Burisrawa. Di Gandeng Burisrawa kuwi adine Mbak Yumu. Adine Yai Irawati. Lara Ireng lan uga adiku dhewe. Mula Setiaku bakal ngrabekne Burisrawa antuk marang Bratajaya mau. Ana mulunging panggalihmu Yayi. Bratajaya wektu iki bakal tak boyong. Tak boyong prateng Mandura. Tak gawa saka Mbanon Cinawi. Tak pundhut ndak kanthi saperlu bakal tak dhawuhake antuk marang adiku Ipe si Burisrawa mau Yayi. Kagyatri sangka pirangu prinangkul kinempit pedho sangarnaning bawana. Do sangarnaning bawana kaya situgang walang ati. Kya situgang nesing tias kya situgang kutu garing. Kya situgang kutu garing. Koko Prabu, piye Di? Kaget manah kula dupi kula nampi dawuh saking paduka menika. Lho, kok kaget ki eneng apa ya? Mugi kawuningan Koko Prabu. Saderengipun jengandika rawuh ing Dwaraka, kula sampun nampi utusan saking nagari Ngamarta inggih menika anak kula Gatotkaca. Kengkenanipun Bibi Kunti inggih Bibi Prita. Bibi Prita mundhut keng rayi Lara Ireng saperlu badhe kadhawuhaken dhateng Yai Permadi. Lara Ireng kula tarosi purun palakrama kaliyan Permadi namung gadah pundhutan. Mengkono inggih. Lajeng andadosna kawuningan Koko Prabu, sedaya pundhutan saking Yai Bratajaya sampun kalarapaken sampun dipun wujudi dhateng Pandhawa. Menika dinten utawi napak dinten dauping temanten. Mila Koko Prabu, punten dalem sewu. Paripaksa kula mboten saged minangkani pamundhutipun Rayi Paduka inggih pun Yai Burisrawa ingkang badhe ndhawuh dhateng Bratajaya kula. Wah, piye to Yai iki? Wah, salah. Wah. Wah. Angudari jasa riwut
Rumati rawat wadi wedi lamun kaulingan kang ambek melodi wong tan wande pinarsi bloko kajurnan kang ambek judi tan wande pinarsi bloko kajurnan kang ambek judi walah dalah Kresna kok sajak temen olehmu nyepelekke marang Baladewa Kresna kudune Siadi ngerti aku iki sapa to aku iki sapa aku dulurmu tuwa lho Yai uripe Yai lara ireng pun Kakang ya melu tanggung jawab pun Kakang ya melu ngreksa mula Yai Siadi kok nampa manglamaring Permadi ora taren-taren pun Kakang ki piye iki Wah mok padake apa pun Kakang iki Koko Prabu priye ampun ngantos duka langkung rumiyin Koko Prabu sedaya menika inggih awit saking pikajengipun Yai Lara Ireng piyambak kula namung tut wuriyandayani ora aku ora percaya nek kowe karepe Lara Ireng ora ya mung wangsulamu wae beteke mung arep ngemong nyangkun Kakang kuwi sing rembug Yai gandeng nggonmu nampa panglamaring Permadi mau ora taren lan ora entuk pangestunipun Kakang sing dadi dulurmu tuwa. Mula dina iki uga panglamare Permadi kudu dibalekke. Panglamare Permadi dibalekke, seserahan dibalekke kabeh. Saka ngamarta paweh apa dibalekke, nek kowe pekewuh aku sing balekke. Yen perlu dilipeti Yai. Dilipeti. Wis mangkono, entuk ora entuk, gelem ora gelem. Loreng bakal tak jawabake marang adhiku iki Buri Sulawa. Wis kuwi kerampungan saka dulurmu tuwa. Nek kowe ngaku dadi adining Baladewa, kudune manut nyangkun Kakang Yai. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Lur kencanging sang maweh gandrung. Sabarang kadul wukir moyak mahayik Po Prabu parang kula badhe matur eneng ngopo Garut Waca Waji gandeng panglamar sampun dipun tampi wo seserahan inggih sampun dipun wujuti kula suwun semengantos gagal wigar tanpa karya wo monggo ingkang kepareng paring dawuh bab dauping temanten sampun ngantos kenging panggelembuing tetiyang ingkang badhe ngrisak dhateng adicara ingkang sampun katiti kala wau. Kula mboten maiben Siwa Mandura menika kadang sepuh namung menika rak tumrap aluran waris wo. Menika rak tumrap aluran waris. Rampungipun perkawis menika sampun ngantos mawi linambaran aluran waris makin mboten sae kedadosanipun. Ndika waji kepareng ngagem tuwin ngugemi dhateng tembung sabda Pandhita Ratu sabda Bramaraja. Sabdaning ratu mboten badhe wola-wali. Dasaripun Bibi Lara Ireng inggih sampun dangu caket kalian Paduka, nderek Paduka ceciklu wonten Paduka dipun gluwentah kalian Ratu Ndorowati. Sampun limrah marang Bibi Sembadra tansah mestuti dawuh Paduka. Senadyan menika wonten ingkang ngaken dadi sedulur tuwa, rawuh ana kene ngaku dadi dulure tuwa dhewe. Ning nuwun sewu. Menawi mboten ate ngluwentah dhateng Bibi Lara Ireng kepara malah tilike sedulur mung lagi butuh rok. Tilike dulur mung mergo ana perlune. Paribasan dipun wastani segawon. Sedulur mergo nek ana wigatine. Wah, menika mboten prayogi. Monggo dipun tilar mawon wo. Ana sedulur tuwa ki ya kala mangsa diguguni nek pancen kandhane ora pener ora trep nggih nuwun sewu. Nggo apa nek digugu dulur tuwa mau. Margi namung dawuh tok ora ana sabab musababe lan mung ngrenah lan mung maksa kang dadi kersane kuwatur kula. Wah, bangsat ngabangi kuping mungsa iki. Mundur! Mundur! Dodo muntap lir kinetap Dodo pang mawing wengis kepetut patoning ladhi
netra kocak ngondarandir itep nyomangala cakra itep nyomangala cakra yen kesabet merang segedeng kahanane walah dalah iblis laknat bocah murang tata patrape tembunge melangkah pundak nyampar kuping Baladewa Gatotkaca wonten dawuh kowe diwulang tata krama nyang bapakmu ora lambemu aja waton ngucap kowe aja mbarung sinang riwuh kempul perkara iki perkara Bratajaya iki dudu urusanmu iki rembuge Trahyadawa sing wenang ngrampungi ya mung Trahyadawa kowe ora kana melu cawe-cawe tembungmu ora ndumuk jenenge napok rasane Baladewa nyuwun sewu piye syukur bagi sewu menawi paduka kraos lebeting manah tegesipun boten pejah raos paduka wah malah kewanen bocah iki tetuko apa kowe ora ngerti undraning perkara apa ora ngerti marang bab tata krama karo wong tuwa tembungmu clemongan daleming kaya wong surupan nyuwun sewu tasih jangkep engetan Kulawa tasih jangkep nalar kula namung lersaken tiyang ingkang sami lepat ngemutaken ingkang sami supe njejekaken ingkang sami bengkong wong wah menungsa murang tata kowe mulang nyang wong tuwa parat sugih kendel Bandawani kowe ngucap sakecap gede sakecap marang wakmu Mandura saiki ngene wae le kados pundi wo gane wis kebacut Bratajaya arep jawab marang Paman Wermadi lan pamanmu wis mujuti kang dadi pamutang lan pamundhute bibekmu lho rireng saiki pun wa gelem nekseni aku gelem nekseni ning ana syarate Gatotkaca syaratipun apa wa syarate manten lanang ya kudu bisa nyembadane pundhutaning Ratu Mandura mau mbok yo omong njaluk apa ora genah rampung ngersakaken apa wa aku njaluk telu wae wilangane panjalukku siji aku njaluk seserahan wujud patok balung krikil waja kaping pindho aku njaluk seserahan wujud gagang rikma banjir marus dene kaping telu aku njaluk aduning kaprawiran mantel lanang karo Baladewa kuwi panjalukku wah njaluk ning arep nantang perang. Cah Pringgondani, cah kelontengan kok ditantang ning kene. Yo, nyuwun sewu. Piye? Nek bab perkawis 3 panyuwunan saking paduka, wong Mandura kula mboten badhe suminggah. Mboten sandadak nyandak kuncanipun Paman Permadi duwin pupunen Pandhawa. Kula duta ngrampungi kula sagah nyekapi. Wah, yen ngono kowe ala senane tanding karo wakmu Baladewa. Nggih, nek kepepet nggih wani. Wani mawon. Wah, bangsat elek kuwi. Kemaki peh rambut wis disemir kemlindi kowe. Yen pancen wani karo Baladewa, kuwi sing tak ajak mundur metu sapa? Monggo glodhekaken Bu. Urang kota patrape nantang Baladewa, ilangnya kamu. Kanjeng Rama Dewaji kados pundi Kanjeng Rama kemah tuwuh dredah ing antawisipun sami sederek Kanjeng Rama Samba wonten dawuh bakal ana kedadian kaya mangkene iki pun bapa wis pirsa kok nggih Samba pun bapa wis pirsa lan sira kudu nyumurupi dhewe kaya ngono kuwi watake wakmu Mandura nek duwe kersa ndega kersa priyangga manut sak kersane wakmu dhewe. Sapa sing ora manut bakal diterabas. Kuwi niate wakmu Mandura. Kula nggih gumun lho. Awang ya bola-bali sing njalukke ya adine kok, nggih ta? Iya, nggih. Kang nyuwun menika rayinipun saking Putri mila mboten mokal menawi dinten menika nggih kados mekaten
niatipun Mandura. Iya. Ing mengkono Samba aja pegat ing kaprayitnan. Kudu tansah awas eling lan waspada. Aja nganti ana wong-wong kang padha ganggu gawe tumrap lampahing pahargyan mau lan bakal lumatin mengko Samba. Nuli nggih ngesraken dawuh. Dene bab dukane Kang Mandura aja do melu-melu. Mengko ingsun pribadi kang bakal ngawekani. Sira Samba ndak utus wanoning papan pamondokan. Aturana pepundhenmu Pandhawa, Paman Permadi lan para pangiring manten kabeh wae supaya enggal lumebu ana ing Pandhawa gedhe saperlu kawiwitan dawuhing Sri Temanten. Ngono nggih. Wise mangkono sira manjing kedaton matur bibek mula ireng kinane enggal paescara manten enggal kadhawuhake marang Paman Janaka. Ngono nggih ngesraken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Siadi nyawegakno Wadyabala ngawekani mbok menawa ana pawongan kang gawe kisruh kula niki sraken dawuh. Ingkang mangkono ubayamu aja padha mbalenjani lan tetepa mangun dadi sawiji rasane percaya kabeh manut iling banyu lan kang dadi kudrating Gusti mengko piye manut marang kang dadi lakuning kudrat. Ngono iki sraken dawuh bubar kang padha marosibu. Ngono iki ngestokaken dawuh Kanjeng Dewaji. Kondorang ngedaton tindak nyelengkah-lengkah lere singa lupa supaya utama diwikno katekno wongkang siku lempean merak kesimberia gajah guling